Então. Então. Então.
Sares. Oh. Bulan Jim ke? Ledoan ke? Ledoan? Ledoan? Oh. Masa? Si ledoan apa nanti? Wih. Pisan. Ayo. Sopo yo kowe yo? Biasane kuwi, tapi mbuh parane rono enggak ngerti. Lah iya paling mesine. Jadi yang gunung ngono. Lah iya. Oh. Temen nak jalan. Lah iya jajalan ngono ae kan ketok to. Lah iya. Oh. Oh. Lah iya. Lah iya. Lirane aku karo kentung golek ledoan dong telo jadi mau kongkon. Karo kentung dinane. Aku karo kentung ya golek dong telo. Wis suwi. Lore lho sing lara are aku lho, sampean mbakku ke lho. Iki Mbak Siti. Kayak Mbak Siti to ya? Oh, oh sing lap-lap karo Basiah kuwi to. Oh. Oh. Ayo. Baik. Oh, apa lagi ini? Lah iyo. Oh. Lah iyo. Wendy. Halo pemirsa, sampo kae wis arep